Pangku mbae set terus pucuke dicekel calak ae. Pucuk endi? Piye cah iki nek jelasno. Lah piye, Om? Aku kan nggak tahu pucuk yang mana. Oh terus? Iya terus lagi mulai. Dikei rinso. Kok rinso? Lah kuwi mau SA. SA. Wong awakmu wis tau nganggo ta urung kok ora arti lho. Lah aku kan prosesnya nggak tahu, Nah. tahu-tahu sudah begitu. Nah. Wingi daki-daki rayu aku. Nek saiki koyo wani-wanine goncang karo bendera aku. Iya lho. Aku dudu. Ada aku kuwi. Hati-hati Pio. Hati-hati. Wen ya Allah. Ayo, cus. Ya, kisar terus, terus kono kuwi. Apa? Ayo lekasmu gae iki. Aku kon pitutur iki aku ra iso. Sing iso sing nutur iki Sing lanang kudune kok ya, sing disunat kok ya. Padha-padha sing disunat. Lah aku ora ngerti nek wong lanang. Selamat malam. Malam sepurane iki mau nulungi truk kepetel barang ya aku. Kok iso? Suh, iki mau watune tak bongkari langsung wis aja liwat nduk londo balik meneh rono-rono terus kono watu kuwedi tak usungi watune blak. Tangane. Ngusungi kok kono sing dicapuk-capuk. Praktekno bongkar watu. Terus tak pondongi rene. Terus treke tak geret ana nggon semarang sithik treke bane geblegong langsung tak ganjeli untuku. Wis sing penting aku iso ndang tekon kene ketemu karo seliramu. Kangen aku. Aku nggak mau ah. Loh, kok ora gelem sebabnya apa, Mbak Tatin? Dia udah menyakiti. Kamu sudah ingkar janji. Kamu udah mau datang jam berapa? Sekarang sudah jam berapa? Malaikat Jibril mengatakan, Apa? Sik, apa kowe ngerti malaikat Jibril sing ngendika kok ora? Lho. Alon-alon waton kelakon. Dadi awake dhewe sing penting selamat. Oh. Apa ana jenenge wong cilaka tulisan ning kalender kan gak ana to. Gak ono. Tapi kamu sudah mengingkari janji sama aku. Santai manuke tetep tak gawa ya. Manuk yang mana? Kan tadi ada yang di sana tak irim murang. Piyai kene nek urung podang kuning ki surung. Lah aku sudah muni loh manuknya. Nganggo manuke sapa mau? Manuke Mas Dalang iki sing tak nggo. Podang kuning apa ora? Ngundangmu apa tuh Mas? Mau Podang Manuk cangak kuwi, manuk cangak kuwi. Manuk cangak iki manuk apa? Manuk rodok dawa iku lho senengane iwak. Senengane iwak iki jenenge manuk cangak. Ngono. Wabil khusus sing kagungan kersa. Menika Pak Agus kalian Bu Titis. Nah, nalika sing gadah uni menika Mbah Sujono, Oh, nggih. Mbah Curiga. Ki mau bar Kok Mbah buka Curiga? dua. Mbah Curiga maksudnya? Sujono ki apa ora curiga to? Oh iya. Nah, mangkane. Tapi kan ya Mbah Sujono jangan curiga Iya, dong. makane spesial untuk yang disunat ya, semoga. Yang mana? Ya anggere sing isih rondok ngene-ngene ya. Sunat saiki penak lho, Nduk. Lah penake. Bar sunat buntel kres iso mulih bal-balan mangan iwak oleh. Zaman biyen. Zamane sapa jenengan? Zamane Pak Anedik Atif iki. Heeh, Atep. Sunate di pangku mbae. Terus? Ngerti apa ora jajal? Piye? Pangku mbae set terus pucuke dicekel calak ae. Pucuk endi? Piye cah iki nek jelasno. Lah piye, Om? Aku kan nggak tahu pucuk yang mana. Iki lho, iki nggon pucuk iki ndek biyen kan ra ngene. Nah, Iki ra ono pucuke no kok. menggok. Pucuk sing endi to, Mas? Lah kira ana jolane kok sing ngerti kok. Pucuk apa? Piye nek jelasno cah. Nyilai manuk ndek. Alah. Manuke sapa? Maksudnya pucuke dicekel langsung calak. Endi? Manuke iki endi? Piye cah iki? Endi? Manuk umpamane iki manuk. Terus aja cekel tenan lho nek plengakan iki. Iki maksudnya piye plengakan? manuk cekel set, calake langsung disebul set, dipati rasa, disuntik jus. Sing disuntik bagian ngendi? Ya pucuke neh. Pucuke iki endi Ya. iki? Iya pucuk iki lho. Iki lho ndek biyen kan ora ngene, biyen. Biyen ora ngene. Terus iku mau barang ketok lagi di Allahumma sholli ala Muhammad diiris kres. Sing diiris manuke. Yo manuke mbae. Piye to? Duh, cah iki yo manuke sing sunat terus biyen iki. Maksud to, nek iki kan ngene, iki umpamane manuk aku tau weruh ndek cah cilik. Ngene, ayo ning telonan kok tak dudohi sing asli. Telonan barang lho. Ora percaya lho. Kok sik ta,
kok dadak dicengake iki piye? Aduh, ngene lho, ndase gen ketok maksude iki piye cahku. Manuke ana ndase. Iya, ayo ning telonanku langsung cekel dhewe. Ya maksude iki kok terus sunat, terus langsung diki SA. SA ngerti ora? Apa kuwi SA? Sing koyo rinso kaya diwur-wurno ndase kuwi. Biyen Ngerti Wong to, Mas? lawas tenan. Ora ngerti ya. wong lawas wong aku barenge pakmu kok le. Oh, terus Iya terus lagi mulai dikei rinso. kok rinso. Lah kuwi mau SA. SA. Wong awakmu iki tau nganggo tau urung kok ora arti lho. Lah aku kan prosesnya enggak tahu, Nah. tahu-tahu sudah begitu. Nah, dikai SA terus lagi mulai, calake mulai bocah tangisan ditipasi. Bayu, aku tahu sing nipasi keturun, aku ya keturun toange dilubung laler ijo. Tahu. Manuke. Gayamu tekhi. Lah apa Om? Sapa sing hi mau? Nek wis dipangan masamu. Ngapa piye? Gayane nek iyalah halah, takok Indri le. Iki manten anyar kok ya. Lah. Tenan iki ta. Saiki Indri nek ape bobok mbiyen bobok langsung set ngono. Set. Bareng saiki kagungan kersa. Angger mlebu kamar bleng langsung ndase ndi ndase. Masa ngono sih Iya. Lah wong garwane Mbak Indri senengane iki nek sare kan ditutupi bantal to ngene. Oh, dikudang sik ngono ya. Tutupi bantal ndase ndi ndase Oh, ngono, ndase Nah, endi. makanya butuh perjuangan dan proses. Wong urip ora langsung mlayu, ora langsung dadi penak iki ora. Nanging proses dari kecil kita harus bisa bagaimana menjadi anak yang baik. Ibu mana yang tidak menyayangi anak. Wong urip sing penting aja lali asal usule. Nah, mergo wong urip iku kudu nulat sarira hang rasa wani. Asal usule saka? Aja lali asal usule. Piye Om? Asal usule piye? Sik mau piye? Asal usul. Aja lali saka asal usule. Lah, kuwi Kok tangane tekan nggon aku ya, lah Mas. biyen aku ya tau liwat kono kok. Lah nek kan udu nggon aku. Ah nek kepengin ya ayo. Kok jo asal usule kok jo tekan nggon aku. Mulane menungso nek wis dikene kaya ngene, kudune matur suwun marang wong Wong tuwa. tuwa. Sansaya wong tuwa wedok. Wedok, Sebabe ibu. Wong tuwa wedok kaya Bathara utawa Gusti kang katon. Lho. Oh. Awake dhewe digula wentah, bapak sing nyukupi kebutuhan ngono. Oh, ngono. Saiki wis gedhe ndase ketok, ayo. Lho, penak ta. Endi aku enggak tahu ndasmu. Engko ning telonan ya. Iki wis Petengane iki lho ya. aku wis kate enggak aku sebelok. Salahe kok ora kanca. Kita tuh sebelum kita naik panggung Mas Awang kan Iya. ngerti nek jam 10:30 ki wis limbukan ngono lho. Mulane nek napa job ki rasa pirang-pirang. Iki mau ora apa-apa wong ana terkepetel Terus kok ngapa? Awakmu iki masih purik tetep ayu. Wong ayu ngentut to ya ayu. Masa ngono to? Jenenge ngentut ya mambu ora ayu. Ora apa-apa wong aku seneng adahe kok. Maksudnya Oh, ada malah apa? Kok tak WA yuk domedil. Jol. Ji. Kita aku kok nek aku di piye to mau? Iya piye? Wis aku tak imbe 50 kok iso. Nek tangane dhewe ya ora Ya, ora apa-apa. apa-apa. Ora iki ngene Jol. Iki Pripun? mau enten layang pamundutan saka sing Mengko gati. mengko gati iki mau podang kuning pun dipinangkani. Nah. Iki caping Gunung Jengleng sing wajib nomor 1 dhewe caping Gunung Jengleng iki. Jol. Cocok kawit aku kadroh mbiyen ya cah aping gunung ae. Kowe iki melu kadro. Lho aku mbiyen ora doyan iwak asu, Mas. Lho. Mergo kumpul aku piyai-piyai luhur. Biyen ra doyan iwak asu. Ngantek saiki yo gak doyan lho. Saiki ora doyan. Iya, wis Doyane apa urusan? iwak seliro. Padha Apa ae. iki sliro iki apa? Nyambik. Cara nggone jenengan ki nyambik. Nyambik iya apa aku? Ah, mau lho sing ndase diketoki lho nyambik. Oh manuk. Iya. Ngene lho. Nyambik adalah Seliro ku anakan boyo. Anakan boyo anggere mlayu karo melet-melet tertingene lho. anu garangan. Ya iki ya persis garangan wis yani ra wis ngono. Garangan. Ya. Tapi mlakune ngenang-ngene karo melet-melet ngene. Sik ta, kok sik ta. Iki ya ngene-ngene ya kena ning kok arep marani. Lho ana selira kok ngene ya ora ana selira ya ngene to. Iya, tapi aku wedi lho. Ora usah. Aja, kok nek tekan nggon aku Lah nggonmu irekno. Bingung to, inggirno. Nah. oh inggir. Caping gunung nggih, Mas. Nggih caping Gunung Jengleng wah iku wajib Mumpung banget. ana Mbak Tatin. Mumpung ana Mbak Tatin. Ayo, kapan meneh ada Mbak Tatin? Besok. Apa? Ngopo aja? Kenapa?
bojoku nek macak kok reso kaya awakmu to. Lah piye macake dadi apa? Dik iki gelungan nek mlaku malah mundur. Aku kok iso? Ambo wong ki ambo. Kok kabutan gelungan to? Lah mulane sesuk takon sinau. Oh alah. Ben ayu kaya Mbak Tatin. Ayu luar itu enggak penting. Yang Yang- penting ayu di dalam. Coba dong lihat dalamnya. Kocok lihat dalam. Ora ono, Mbak Tatin. Ya. Nadianto maju lagi nek nang dhuwur panggung sana nggodho-nggodho sinden-sinden gitu. Itu cuman profesionalitas. Kula seksine para penonton. Oh iki lho. Wah niku tau ngerti lho tenan niki bojo sing patut diacungi jempol. Niki kok tau ngerti Om Jolang niku teng pundi-pundi nang jero mall. Wah, mlaku-mlaku bojone digandeng, mlebu ning toko tas digandeng. Romantis. Romantis sekali, Romantis nanti ning swalayan digandeng, ning digandeng. Kuwi contoh bojo sing romantis. Top sampean. Iku ora perkara romantis. Lah apa? Ha bojoku nek tak culno njukuki sembarang dengah lho. Tak kira Tak kira ya romantis nanti digandeng ngono lho. Aku dijak buah goncekane wegah. Lah, Aku goncekne bojoku lah piyayi kene ngerti to? Lah, Age ape uleman, nggon buah, nggon bales tangga teparo do boncengan. Nyumbang. Ape nyang-nyang nyumbang do goncengan. Aku goncekno bojoku nek ape mek bang ora ngarah tak goncekno. kok iso? Aku tanda tangan wong loro. Iya ding lali aku. Di situ gak iso ya? Lah iya. Caping gunung. sampai gunung jenggleng. Yeah. Aku yang nembang, kamu yang menjenggleng Oke, ya. oke. Ah, Kuat orang jengleng Mbak ya Tati? kuat no. Mosok. Oh, ora Yang apa-apa. dari depan atau belakang? Depan dulu nanti terus belakang. Oh iya, berarti ini depan dulu. Ya. Menghadap ke sini. Mama ketok ape seneng aku tenan ya. Alah, kedep arek ngekeki kode. Kodene apa kuwi Om? Angger ngeten iki wong wedok angger kedep ngeten ngekeki kode. Kodene artinya apa? Seneng. Engko bayaran lho, Jok. Oh. Mas Awang, Dalam. pamane aku dadi bojone Mas Jolang. Apa ora roja raja ndekku to, Mas? Lho, Ngapa kok roja ora raja ngapa? Lah iki anu ibaratnya arek ciuman ngono to, bibire urung tekan nggon aku untune wis gathok rai kuwi. Jangan berprasangka buruk. Dibuktikan dulu, yuk. Tak kira ya arep ngomong apa kok dibuktikan dulu ah. Aku sudah membayangkan. Lah itu kalau lagi ciuman, kalau yang lainnya gimana ayo? Hales, wong ki mbok aja nyawang rai to. Ning? Wong ganteng elek sing dienggo yo randase kowe. Lah tapi kan kita memandang itu dari wajah dulu baru ke hati, atau? Jos, Iya, Nek. gampang masalah iku iso diatur ndas elek nek ape turu buntel kresek. Oh, beres. Terus yang kerusek. Nah, Sa. apa? Anu caping gunung. Oh iya, sudah mau jegek. Iya, wis ngeter aku. Kowe tenan sek kuat ora Om? Bar benake terkepetel lho. Lho, perkara ngene iki Mas wah lah mumpung ora ana tunggale kok ya. Saben bengi. Piye Om? Bar krungu Mbak Tatin piye? Suarane apik, piyayine ayu. Terus? Nggone wong. Kok karepe Iya, karo tapi. dhek sapa? Ya nggone kancane to. Kok kaya nyawang konang. Awas ya. Angger pas ngene tung ngono lho. Mak aku nek ra pas ra penak lho. Lah ya nggonmu kekamban kok. Kok bisa ketamban diurus lho. Iku ora. Ya jenenge kan konang ya mangan. Oh iya. Ndundang tak dandung tung. Oh. Piye ta? Mati dening aku kowe. Jo tak titani. Mbak Tatin ket mau wis kangen ketoprak karo sampeyan jan krungu ngene iki. Oke, aja kuwatir. Kono ketoprak kene ya Ini ketoprak. lakone apa? Engko lakone dhewe-dhewe. Ayo. Ayo. Yen. Endi kok meng matung tok ora tekan. Jreng. Mas. Jangan Sakit sini-sini lho, wong. nek ngono wis sakit. Aku dhewe ya sakit kok. Kok ora muni lho. Mas iso ngendang ta ora, Mas? Kene ora iso ngendang pindane ketoprakan ngono lho. Aja wong ki rombongan kene kok. Lah iya. Yen memajang. Ya.
Berarti akan disal miring ini ya, Iya, Mas? genten kong. Endi? Oh ini. Bayuh medelan 50 iki. Apa kuwi? Anu kayu, Mbak. Aku padake kayu. Ora kayu jati iki kaya dene atiku tresnane sejati ngono lho. Oh, apa jenenge? Ya. Kono wis guyu. Seneng aku. Saya tahu kok ngerti ke distrak lho wong iki. Nah iya, wong kene lho kok krungu ya kok kono. Kok tinggi karepe dhewe ra. Tadi awak deprene ya? Ya, ya. Seh. Yen mamaja. Ayo Mas. Amang karo. Masuk. Janar. Aku Iso ta ora jane. Mas kok mak klothak iki lho, Mas. Iki sing penyakit iki lho. Tung endi mau wonge? Oh iya. Tung ndang dandung ndang kentak. Tung jreng. Jreng. Wong kok ora percaya. Ngopo kuwi? Aku Tung. pindah kene. Alah iya ya. Nah, Pon dadak karo kae. ora. Mbak Eni. Ayo maju, kita lahap. Ah, iki aku apa Kita lahap lho. Kita lawan. Arep nilahan kok lahap. Ya lahap e padha kata lawan iku. Lahap ki makan nih. Ya, ya. Masuk nang ngene dimak. Ora. Digodhog sik ya enak to. Ah digodhog nek kaya ngene iki ya rampok. Tetep empuk. Mas, sing penak ya. Jreng kembang ya. Kambang. Wae. Basuh. Aku tahu. Ah, serius? Guna. Ngopo, Jal? Jeruk Mas gen gak tom-tomen. Wes. Jaya. Jaya endoi pancen. Semua ada waktunya. Jangan asal nutuk. Kowe karek ngene-ngene tok lah aku. Ya njaluk ayo nganggo irama leh, Bro. Jare masih kuat. Ya kuat to tapi yo nganggo irama ora langsung jreng-jreng terus ngono. Sapa kuwi? Ayo wani ngelokno aku. Aku teko mbok darani maling. Lha iku mau sapa? Ayo. Nek kae bos kok ya. Ayo. Iya. Bose maling maksudnya. Pak Cit. De, sonem cilikno sithik lah. Yo gawean sing orek dhewe to. Lah yang kono ya pengen meriah kok ya. Pacitan arwi rombongan iki sing mari elek kowe jebule. Sapa, Jal? Sapa Oh sing liyane on time lho kok mbabas terus ae. Mas Jaya ta? Wong ku mbok elek lah raine gaweane ku lho sing apik. Atosem aja. Jaya ku trep bocah ngono. Wong ora Aku mau ya wis lho, Mas. yo dikonoke pateni sisan ngono. Pancene sing ngedram kuwi ya. Panas ya.
Saya kuat ya. Lho kuat. Oh iya iya. Panas serpek mataram. Yo. Panas kamu? Sing piye serep? Oh. No ning no. No no. Oke. No ning no ndang. Tung. Piye mau tunge piye? Ndang tung. Ya. Kanggo tung ngene. Iya to. Nek tunge medun piye? Tung. Jelep. Oh kene jelep. Nek medun Kene jelep tung. ja. Ayo, Jamal iki tukang kendang ado-ado lho, kok cepu. Yo. Panas. Panas. Toprake barengno, Bro. Oke. Rina wengi anggonku. Kepengin bisa ketemu lan aku bisa kelakon garwa sliramu. Panjenengan menika sinten? Ngertenono. Aku kang duweni wewengkon papan kene wong ayu. Jal. Kelire rong dikerek iki lho, kelire rong dikerek. Oh iya. Kerek sik. Iki lho. Piye lek ngerek? Kok awakmu tak pek bojo moh mbloya mlayu ngene ya. Lah iki sapa? Aku, Heeh. aku Panji. Panji tengkorak. Aja tengkorak le, Cah. Sapa? Panji, Ngarang le. Panji Doyok. Ya, oleh. Lah aku sapa? Awakmu Sekar Taji. Nah terus lakone piye? Lakone Sekar Taji dipek bojo Doyok ora gelem. Alasane apa? Ya alasane mergo kurang ganteng. Apik. Gawe lakon dhewe apik. Ya aku kok akhirnya gelem apa ora? Ya ora gelem kok tetep loya mlayu. Berarti aku kok ora gelem. Ora gelem. Terus aku lungone nanti? Iya. Aja lunga wong rong bar kok. Ora lunga. Berarti nang kene wae. Gelem dadi garwaku wong Iki ayu. sapa kok sapa? Panji Doyok. Oh, terus aku Moh, Mo. Iki Panji Daya. Panji Doyok. Terus aku Mo. Sekar Taji. Oh, terus iki ku piye? Alah, Ya. Wis dikerek. Aja guyon iki kelire wis dikerek, aja guyon. aku bakal ngepek garwa sliramu wong ayu. Ora bisa. Ning aku wis kadung seneng. Aku wis kadung seneng. Apa to? Kok sik to? Iki kok urusin to kok sareng kerogoh lho. Panjenengan kowe iki aku basa apa ora? Ora, Ora. Kowe aja wani-wani karo aku. butuhmu apa? Duit? Emas? Mutiara bakal sakit. Kok sik kaget aku. Kowe basa karo ngono ki nek karo wong wadon. Ning aku wis kadung seneng. Kadung seneng ya monggo ning aja nek jenenge karo wong wadon ki mbok sing alus. Jur aku kudu piye? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Hop. Ngapa Jal? Kene ape tak perkosa, kene tulung-tulung yo tak bamu ndang ning kok mah no. Alah ketoprak Cuk. Kowe iki nonton dramamu iki lho, Jo. Lah kene anggere ape tak perkosa, bet kene kan mah tulung tuh. Lho kok no. Kayak ketoprak dhuwur iki lho. Jo, ketoprak kuwi nek arep ngejak apa jenenge sesek kuwi weluh, tok ngono kuwi. Kodene weluh, mesti sesek. Lah kowe urung weluh kok. Ya urung weluh aku, Cah. Lah iya. Ketoprak iki weluh, tok ngono kuwi. Gelem pun pundhut garwa. Ora. Aku ora sudi karo sliraimu. Mergo aku Apa? angel cekelan. Kok sik to? Mbok alon-alon ngapa lho? Gelem apa ora? Ora. Weluh. Bar weluh njuk ngapa? Ya iki. Lah kok bar weluh meneng wae ora sida ngoyak. Masa weluh. Yo lali aku. Weluh. Tiwas Oh alah, gara-gara ngurusi kowe iki malah kucul. Mas Inten Rajabrono. Aku ora butuh Mas Inten Rojo. Duit? Ora butuh. Jenenge wong tresna iki tukul mrentul saka atine sing suci, ora mergo saka bondo lan apa-apane. Yen kowe ora gelem tak pek bojo, Areng apa? sing mati sapa lek sidane kae?
Sing Kok aku ngawur. Iki piye? Sing mati sapa? Kowe timbangan ora gelem tape bojo, luwe becik mati kowe. Kosek. Mandek. Iya rungokno. Aku gelem mbok pek bojo. Weloh. Ya, ape. Weluh, sesek. Oh, judule ketoprak weluh iki. Nalika semono, nalika digandrung, ora gelem wuluh-wuluh, tekane Mban Eni nyaosi kopi bendarane. Mban Eni rumangsa ora trima, bendaran digodani. Muntap Mban Eni rasane. Gusti Putri, Piyong panjenengan menika badipun gonjak kalih garangan menika. Heh, Tulung aku tapi yang ban aku kiket mau dioyak-oyak karo. kowe sapa kowe? Aku sing duweni panguwasa kene kok garangan rumangsa ayu-ayu dhewe. Mengko dhisik. Mangertenono aku. Endi kowe mau? Mangertenono kene lho, nek aku wis ngerti sing ngono kuwi kene lho lah. Kok mangerteno? Mangertenono aku kok kene iki nyapa iku senengane moden kok. Iya, aku abdi daleme Gusti Putri. Iki piyong banku. Macem-macem karo Gusti Putri. Sabar. lagi arep piye to? Bob. Wes malah Aku dadi wis roh angger wong wis nganggo roh aku. Wis lho kok kowe Iki lho tak lingkis. kok cincing-cincing kuwi ape model piye kowe? Ape ngajak apa kowe? Romangsamu ki lanang dhewe. Bagus dhewe. Romangsamu ranggiyet. Tuman. Terus piyong terus. Sik rol ketoprak cangkeme ditapuki nganggur ta. Wis ono. Wes wani karo bendaraku. Apa? Gusti Putri ku arep gonjak. Ayo diwaneni piyong. Oh, ngajak perang iki. Keprok iki. Kene tak cekelke. Cekelke. Ya apa le, Cok? Mane ini. Wong wedok tetep wani karo lanang. Iso apa ora, Jol? Oi. Ayo piyong. Yo ngono kuwi yang bener yo. Kapok ora kowe. Syukur kowe. Kok awas lho piyong nek dileboni nggonamu. Ya. Ditutup nah. Hati-hati piyong. Hati-hati. Buen ya Allah. Ayo, cus. Ya, kisar terus, terus. Kono kuwi sing marake nganu mati. Ayo. Wis ketoprak sik. Leren aku tak ning kiwan aku. Nang apa? Ngapa kuwi? Lah Sekti Mandraguna nek kono sing diungkret ya kalah le, Bro. Oh, ngono ya, Cok. Kemeng lho masamu. Diuntang-anting ngono model. Kudune yo nganggo teknik. Kalah okol ning ora kurang akal. Lah kowe nganggo teknik, aku nganggo teh gendul. Kok yo Aku. nyaru-nyaru. Ayo saiki ditelaske awakmu. Apane? Natya. Ora iso. Wis samban ben lah aku doyan kok. Ayo. Timbangane bendaramu ra gelem ambek awake dhewe. Ora iso. Kok ora iso? Jebul sampean kuwi. Wis mblenjani janji. Iki demenane anu to sing lamar iki to. Apa iki sakjane piyong ban iki tau nate karo Iki pacanganku Gusti Putri. Weloh. Kok wani-wani. Bangetan temen lho. Jebul sampean. kowe to. Sepurane Kaya tega mentolo karo aku. sok. Gusti Putri, kula nyuwun. Gusti Putri kula nyuwun pangapunten. Kosek to. Kaya yo kowe iki kok yo mbiyen iki gelem karo kaya ngono Kula to. menika riyen dindemi. Ora ngono. Alah wong mendem atik jute iso nyekeli. Ora ana wong mendem iso nyekeli ku. Wong ayu, Rasa ayu-ayunan. wong pesek. Sepurane aku ora ngerti yen kowe iki mau jebul sing dadi emban wong ayu. Aku ki abdi dalem. Wingi daki-daki rayu aku.
Nek saiki kaya wani-wanine goncang karo bendaraku. Iya lho. Aku dudu. Ada aku. Telek. Nangis iku siji wae. Ngono. Kelone wanita. Apa sing dadi jantan? Tak sabdake kowe dadi ulah. Wis dadi ulah barang kok iso mararon. Kurang ajar ulo, kurang ajar. Tak sabdake dadi munyuk kowe. Munyuk kurang ajar. Kene biung ben. Kene kok kowe iso sekti iso nyabdake wong dadi munyuk dadi ulah. Banget larane hatiku bener. Tak sabdake kowe dadi tuma. Dadi Panjake ku pengen krungu ta ora? dadi tuma. Nek dadi ula umum kae ana ula. Kethek ana kethek. Munyuk. Lah tuma. Lah kene karek sing nyabdakno to. Nyabdakne ngatur. Tuma manggone ning rambut lho. Lah iya ning rambut. Lah rambutmu pirang-pirang nggon aku mbok kei sing ngene. Lah sampean karek milih ning ndi kok Dadi tuma kathok. Temu kathok nang endi? Ya. Kok iso tuma kathok lho. Kathoke sapa? Ya kathokmu. Aku gak kathokan. Biung ben. Kowe iki mbok tenanan kowe iki dadi biungku mbok aja isi nyamping. Aku nyamping jare. Oh nganggo nganggo Wis kathok. damai wae aku engko wong loro, rong dina rene, rong dinane aku engko teter ya. Gantean yuk seliramu. Panjenengan kersa Gusti Putri. Ya kepepete ra ono liyane anane guriki. Walah, bendarane gragas wae. Bubar ora apa. Ra ono liyane lho. Lah iya wong liyane do wedi kabeh. Jol wis rupae bubar. Nah, Rupae bubar wis nembang-nembang. iya ya. Nadia. Panas udan. Panas udan. Panas udan sik. Panas Iya, udan. aku arep gak dimi ngene iki lho lalinan aku. Eleh. Pengen mimi. Oh iya. Iya mimi ya. Mimi endi? Oh iki. Apa anggere nyuwun mimi mesti diparingi. Ngono ya Jal ya. Monggo daya petakipun. Nah, aku pengen mimi sing adahe gak ngono. Iya, iki mimi iki sik untuk pembuka. Kok iso mlebu ya? Kok iso mlebu? Mlebu sauntune. Mulane aku Apik. gumun kok iso mlebu. Kasar ora aruan. Oh kuning-kuning ki apa iki? Telek. Kok iso? Mangkelno wong ku lho. Sabar Jal, sabar. Jal. Nadian. Panas udan. Kudu nadian. Udan panas. Wong loro wis apik-apik. Rukun ya Mas ya. Iya. Panas udan. Heeh. Udan panas. Ambune apek ora karuan. Oh apek ya diambu. Boh ya. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Piak. Ya dadi aku iki. Iki mergo telat mau lho Jal. Awas, dadi. Pawange Bu Eni, pawange. Oke disetel. Yo. Asulo.
Asu lho. Lah iya asu lho. Asam aku kopok. Aku mau piye? Asu lho, asu lho. Mosok ngono. Lah yang lah asu podo. Yo asu lho kok asu. Kira Aku dadi asu tak kleti. Kok nesu lho nek ora asu kok nesu. Iya gak ada sida. Piak. yo. As apa mau? As syuk lho. Ya. Op. Lah. Satu bareng. Ditabuhi penak-penak. Aku Apik jadi tenan. jatuh cinta sama kamu loh. Kamu serba bisa, papa bisa. Jatuh cinta Aku mergo masih joget kurang, mujal. Mas. Lagi mas ya. Mas dolan saya napa sae? Sae. Malih napa mboten? Malih. Ayo malih. Iya. Iya. Iki tadi apa iki? Lha kok pindah. Wes, Gimana? wes. Sabar toh ya, Mas. Kowe karek gentung kono ketok. Lah kene lho Mataku molak-malik. tabuhane penak lho. Mas. Penak apane? Penak banget loh pancen. Kono penak terus. Wah, Gimana masih kuat? ora. Ya Allah, aja nesu-nesu ngono kuwi. Lah ngapa Bu Eni nek nesu-nesu? Nek nesu lho untuk tok. Ora. Piye Om nek nesu? Ora. Aja mingkem kok tak lambekan angin. Mangapa ora apa-apa. Kowe kok wedi. Barongan iki nganggo irama. Irama. Dadi ora ngetak-tuk. Iku lho semarai. Sesuk aja jak cah iku nek prei. Ya nek prai ora dijak ta ya. Oh iya. Mbok penging melu sapa? Mas Awang. Mas Awang. Sesuk aja jak Mas Awang ngono. Iya, sesuk aja jak Mas Awang. Gak melu dia melu Pak Igit sesuk. Gak melu tanggapan dhewe. Ya wis nek ngono aku sesuk tak melok Pak Igit. Nadyan
Oh, kendange tak balekno kok saya renaboh. Lah iya kendake Men. genjonge nabuhe piye, Jal? Alah, ape mbok tabuh kowe ora. Lho cek siji kae lho. Sijine urung lho, Jal. Sing kenep to. Bocah arek do ngene, Cak. Pesake ya wis realisasi. Balik. Kuwalik. Balik. Walik terus, Jal. Diteke. Wes ngono. Bocah kok rewel e, Mbah. Ora seneng nek aku makmur iki to. Ancene. Ayo sayang terus ke. Sayang jare. Yo kabeh disayang. Iya. Nah, Nadyan wadon sarepta Manggang lanang minum maneh banyu Piye, Jal? Isih kuat ora, Jal? kuat. Ya. Bocah-bocah istimewa. Kok iso? Apa meneh tampil ning gone gereja kene, Beh. Ngopo? Kompak. Kompak Mas Awang. Kok Bocah. gereja iki? dukuane gereja. Dikuane gereja desane Sendang Mulya. ngono ta. Arahe ngiri nek kok sulang. Kiri terus ya. Kowe ini mbok teko sindiran kok yo ngiri terus saya. Ngiri terus saya. Iya, Jal. Desa ya. Ya, Yo. Capek gunung, ayo, Jal. ayo ditayupke, Bro. Dak dak dak, dak dak dak. Ayo. Iya. Yo, Buka capek celuk. gunung. Buka celuk Dek Eni apa Dek Tatin? Dek Eni oleh, Dek Tatin ya oleh. Bu Eni. Ya, Bu Dek Eni oleh, Dek Alah Tatin ya tepung oleh. meneh. Malah wong usaha kok ora oleh. Yo. Dek jaman terjemahan Surat kelingan
nuwun Mbak Tatin Bu Eni. Sing Mbak Tati matur nuwun.